Saya gawe ulah nggo sedotan ge. Ya wong pangeran gelem kok ditantang nggo sedotan. Alah. Lah gitu. Panggah cir. Natan. Nah, Iki bonus to. Aku saya utan. usik sabar. 2000 tan gue iki tan. Nah, Lemes men tan. lemes wong reneng tutuke. Ah. Natan gue iki tan 2000 tan. 2000 tan aku sik. Aku sik tan. 2000 tan. Aku nyerah kanggo iki. Alah yo. Ya gratis kene. Ndi saya mau. Aku gulung-gulung tan. Gue iki tan. Saya mau. Tan aku gue iki tan. Tan. Aku gue iki tan. Gitu. Tani mau nyerah ta? 2000 Nyakan gue iki. gratis arep golek gratis nggo koyo ngene iki terus piye, Cah? Babi ngepet. Wis men. Sabu. Korai. Bocah iki dendam iki mau sale. Alah. Sokor. Gratis. Iya. Gratis meneh. Ora ding gratis ding.